Kita Roboyo. Cih, kita kelihatan menjemput Mas Tejo. Ayah desa yang bakal wonten London. Nah, Mas Kuwon bermergawi aku yo. Ya, delok live streaming ya, Mas. Ya kaki Panglipo. Siapa nih Mas Tejo yang ada di London? Mat siang nih kono, nih gini mat malam ya. Imat Bandun yang wonten London, mat menonton live streaming. Yang ada di Hongkong juga tidak ketinggalan. Siapa Mas? Selamat nonton ya. Support saudara saya spesial yang ada di Hongkong ya. Oke. Kanggo hiburan ya. Mas Tejo karo sing nongkong dulure Mas Rudi Pelandang. Awas nek turu ngipi lho. Yen kena kesempen yo piye Rostiana aku melih aja nganti lali melih opo oh inter tak ganti dan ganjakno cah ayu. Beruntung lo ansip menengin
Oh iya ya iya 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 kaya ngene rasane tempe kaya kendang asli rawon ya iya yo kaya kaya apa maneh rakasane wong nyambut gawe kaya wayah digawe lakon manuk blekok nyucuk yuyu iwak lele padha wedi bojo mlerok wong ayu muda gawe rusake ati dasar nyoto wira kamu ati kurut sak tinggal dandanono piye akalmu waton guyu rukun sak